Kawan bayi. Biasane panitia nyandingimu balik ya anak kelapane. Malah biasane orang kelapa cengkir. Nah, apa pengantin anyar diparingi cengkir, jere ben kenceng gone jungkir kiye. Kesit, angger ngucap pengantin anyar jenengan pada rame temen kok. Jenengan kene penasaran karena ngapa penasaran karo pengantin anyar? Ya Allah, ya muka-muka gak apa berkah senajan mau sekedar penasaran. Apa maning gak iki cilik kira dalam? Siapa? Dadakan takun-takun barang. Mbak bojone nang endi kuwi kuwi tekun renyong. Penasaran temen karo bojone wong. Ya Allah nganti bojone nyampe diincer karo sampean. Derek bojone kula hari ini Derek. Cuma memang tidak turun di pengajian karena sing dundang sing ditanggap kenyong. Ngger bojone nyong melu munggah maring panggung kuwi beda bayarane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Amma ba'd, hadaratal mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, ingkang tansah kula hormati nun injing kang kula mulyaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Omaruddin, ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Makmur, ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Nur Salim, ugi dumateng Bapak Kiai Sodri, ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai, para ustaz wonten ing tlatah Karang Poh Dharma, ingkang boten waget kula sebat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira stak tim kawula, ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nun injih, ingkang dahat kinormatan. Wabila khos dumateng sedaya forum komunikasi pimpinan kecamatan Kertanegara. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Yunus Wahidiantoro SIP selaku camat kecamatan Kertanegara, hadir kanti langsung yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos dumateng Bapak Kapol Subsektor Kecamatan Kertanegara, ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang kula muliakan, beserta forum komunikasi pimpinan Kecamatan Kertanegara. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban pengabating projo, para penggawa penggawaning projo, aparatur pemerintah desa Dharma. Wabil akhos dumateng Bapak Kusminto selaku kepala desa desa Dharma beserta ketua tim penggerak PKK, sosa penggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten desa Dharma. Mudah-mudahan Pak kepala desa berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambah manfaat. Allahumma wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Ibu Nasiroh, ugi ketua Almuna panjenenganipun Ibu Siti Barokah, dan seluruh keluarga besar Jamiah Majelis Taklim Almuna. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya Jamiah Almuna. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar, panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar.
Mudah-mudahan sedaya ibu-ibu jamiah Majelis Taklim Al-Muna ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, mawaddah warahmah wasakinah, nuriyah soleh solihah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Dharma, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, pemuda Pancasila ingkang kula banggaaken, Ibnu IPPNU Karang Taruna, ikatan remaja-remaji Masjid Musola wonten ing Karang Poh Dharma ingkang tansah kula banggaaken. Mboten sopet dumateng jamaah Qosidah, jamaah Rebana, paduan suara ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para agnia dharmawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, umur manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng adek, muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggah ngeliasah, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, paringi sehat walafiat, diparingi khiroh semangat ibadah, minallahumma. Sedaya para tamu undangan, Bapak Haji, Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat mahal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Kanjeng Nabi ngendikaaken, an-nisa u'imadul bilad, perempuan adalah cagaking negara. In soluhat soluhal bilad, kalau perempuannya baik, negarane kuat, keluargane kuat. Allahumma. Tapi wa in fasadat fasadal bilad, wong wadone rusak, keluargane rusak, negarane ancur. Na'udzubillahimin. Karena memang ibu rumah tangga adalah makhluk Tuhan yang luar biasa. Sibuke ngungkuli presiden, cerdase ngungkuli insinyur. Sebab jenenge wong wadon napa malih ibu rumah tangga, kawit isuk nganti ketemu isuk maning, dina-dina isine pegawean tok. Nggih mboten? Kula ulang, wong wadon ibu rumah tangga turu nganti ketemu turu maning, mapan sare nganti sare maning, isine dina-dina pegawean. Aja gugupan. Tekan ngisor urung tak tok. Sebab ibu rumah tangga menika tanggene Islam sangat dijunjung tinggi harkat martabatnya. Mula tanggene keluarga besar Nahdlatul Ulama onten muslimat onten fatayat. Fatayat niku adalah perempuannya NU berkisar antara usia 25 tahun nganti umur 45 tahun. Niku namanya fatayat. Tapi nek muslimat niku sekitar kisaran umur 46 nganti usia lansia, niku namanya muslimat. Dadi angger nang desa Dharma kene ana ibu-ibu rumah tangga umure wis 49 tahun kok seragame esi nganggo seragam fatayat, niku jenenge fatayat kadaluarsa, fatayat expired. Ana sing ngucap kan cuman seragam mumpuni, iya, tapi kenging nopo kok ada kisaran umur supaya tanggene organisasi ada disiplin yang harus ditaati. Lah niki keluarga besar Al-Muna adalah bagian dari fatayat NU Ranting Dharma, ngontenaken pengajian semeriah ini nunggu mumpuni 2,5 tahun. Kawit tanggane meteng babaran sampai meteng maning. Lah ngontenaken pengajian semakmur dan semeriah ini panggunge mantep
tarupe mantep, sound sistemnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat Almuna luar biasa, sing keprok utangnya lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangnya akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Ontene Jamiah Almuna yang ngaji ya rutinan berorganisasi keagamaan dan sosial, dudu untuk minteri wong lanang, dudu nggo ngecet tiyang kakung, dudu nggo ngrendahna sebagai wong lanang kepala rumah tangga. Tapi adanya wong wadon sing cerdas kanggo didik putra putri soleh solehah, betul? Cocok. Niki nggone dandan ayu ayo ora mung kanal kanol trok. Tapi nggone dandan ayu ya pinter ngaji, pinter berorganisasi. Wong kok biasa berorganisasi, pikirane terbuka, pikirane dewasa. Soale pancen dadi ibu rumah tangga disebut nang daerah Karsidenan Banyumas termasuk Purbalingga, ibu rumah tangga disebut wong mburi. Mbuh nek nang kene. Sami pada baik, ora usah tersinggung. Ana nilai positifnya ibu rumah tangga disebut wong mburi. Justru senajan nang mburi, ndukung sing nang ngarep, nyokong sing nang ngarep. Mulane wong lanang kudu paham dengan bahasa wong mburi. Anu Pak Lurah, niki wonten acara 17-an. Wong jenengan kan wis telung periode, mestine ya wis balik modal. Kira-kira Pak Lurah, ana acara ulang tahunne Almuna arep melu urun apa ora? Walaupun sing dadi kepala desa Pak Lurah, mesti Pak Lurah jawab, ya mengko disit nontek mikir. Soale ngepas arep 17 Agustusan niki ya dana biaya dibagi pirang-pirang. Nyong tek rembugan disit karo wong mburi. Sing duwe jabatan Pak Lurah, betul. Sing telung periode Pak Lurah, leres. Tapi memutuskan satu perkara mesti wong lanang njaluk penimbangan disit dari wong wadon sing disebut wong mburi. Berarti wong mburi mantep apa mantep? Tepuk tangan dulu buat ibu rumah tangga. Ketone terkebelakangan sampai-sampai dinane berkecimpung nang buri. Tapi ternyata wong wadon malah powernya begitu luar biasa. Arep ana acara apa baik wong lanang sing bener nggone ngucap, ya tek rembukan disit karo wong buri. Keren apa keren? Mantep apa mantep? Mulane nang kitab namanya Kisotul Aulia. Tenang baik punyong belani sampean ki pada-pada wadone. Ora salah ngundang kiai ora sampean. Ki perjanjian disi tapi kira-kira nek mendung cuacane mendukung arep ngaji nganti jam pira? Jam pira? Ya sing manusiawi. Dume cocok sekarpe dewek. Nyomungga ke setengah telu miki nembe salam. Berarti mengkomandape jam? Jam 5 sore? Berarti sholat asare setengah 6. Oh, modele wong jagungan kene ke gue ya. Berarti nek duhur ke asaran, asar ke magriben. Oh, berarti kene sholat asare setengah 6. Oh, ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Nanggone kitab namanya Kisotul Aulia. Diriwayatnya ana seorang syaikhona salafus soleh namanya Zakaria Al-Ansori. Kis labu serius kenyo. Apa mani ngalih senyus yang kirut kayak serius banget ya. Onten seorang guru besar namanya Zakaria Al-Ansori. Santri nang pondoke ribuan jumlahnya.
tapi diantara ribuan santri wonten dua santri kesayangan, namanya Imam Romli kalian Imam Ibnu Hajar. Dan ternyata dua santri niki didawih nang Pak Kyai, nganah sampean wis cukup nggone golek ngilmu, wayahe sampean mukim nang masyarakat. Berarti nek mukim ya duwe bojo, duwe keluarga, terjun nang masyarakat. Senajan mengko sampean wis urip nang masyarakat ya dadi santri aja ngilang nang adabe santri, tetep nglanggeng nang ngaji. Carane kepriwe nglanggeng nang ngaji? Duwe santri 10, ulangan walaupun santrine mung 10. Santrine mung 5, ulangan senajan santrine mung 5. Orang duwe santri sing diwulang anak bojomu. Kuwe jenenge nglanggeng nang ngaji. Tenanan, bareng pun sami sukses sedanten, ternyata Zakaria Al-Ansori mengarahkan dua santrinya, Imam Romli ditugaskan ken ceramah dakwah mukime nanggon kelas-kelas pejabat, wong-wong sugih kelas elit, kados to bupati, DPR, camat, polisi, niku bagian dakwahe Imam Romli, ceramah nanggone wong-wong sing sugih. Tapi beda karo Imam Ibnu Hajar, didawaken gone ceramah sekang mari bayan lurus ngalor, gon pengkolan terus ngarah ngetan, gon pasar pacing. Kemutane mau anu kaline mandan satana wong mancing langka iba. Picung, pasar picung. Lurus ngetan gon pertelon terus ngalor. Nah ternyata Imam Ibnu Hajar didawaken ken ceramah nanggone desa Karangpoh, nanggone desa Dharma. Kalangan ya tukang macul, tukang derep, tukang deres, tukang tandur, ceramah nanggone kalangan kelas menengah ke bawah. Ning dua santri niku ora iren-irenan, wis sanggep pikantuk dawuh ya kudu dilakoni. Ternyata bareng beberapa tahun berlalu, Imam Romli sukses nggone ceramah nang gone kalangan pejabat, dadi kiai sugeng tumpakane bepajero. Tapi beda karo Imam Ibnu Hajar, nggone ceramah kana nang gone desa Dharma nang Dukuh Karangpoh, ya nggone dadi kiai, kiai dusun, kiai kampung. Sarung beng linting mentul-mentul kayak sok beker motor. Jamaya Almuna, Fatayat, Muslimat, grup Yasinan. Tapi ternyata Imam Romli kana wis dadi kiai sugih, kelingan karo kanca kamar nang pondok ya kue Imam Ibnu Hajar. Kana wis dadi kiai sugih, dheweke ngontenaken acara nimbali karo kancane ya kue Imam Ibnu Hajar kagem silaturahim ketemuan. Temu kangen bareng tenanan, Imam Ibnu Hajar tindak jebule ora maring omahe Imam Romli acarane, karena Imam Romli dadi kiai sugih. Kuatire Imam Ibnu Hajar dadi kiai kampung mandang tersinggung, akhire nggone ketemuan teng rumah makan teng restoran. Jebule sing bayari restoran ya Imam Romli, sing pesen makanan ya Imam Romli, sing bayari makanan ya Imam Romli, wong anu kiai sugih. Ternyata bareng ketemu gawa bojo masing-masing, pas lagi makan-makan ternyata Imam Romli gawa bojo, bojone ngucap karo bojone Imam Ibnu Hajar. Bojone Imam Romli ngucap kayak gini, dadi wong wadon dili kaya nyong golet bojo ya kiai sing sugih. Dadi nek uli kiai sugih kan gawe pondok ora mami dadak gawe proposal. Gawe pondok bangun pesantren ora kudu njaluk sumbangan. Kaya nyong kiai dadi kiai sugih. Dadi bangun pesantren ora mami dadak perintah santri adol tanggalan. Bojone Imam Romli ngucap kaya kue bu. Lah bojone Imam Ibnu Hajar lagi mangan jan ceplakep meneng ora gelem ngunyah maning. Tersinggung bojone Imam Ibnu Hajar bener jere langsung wareg.
barnem padahal nembe romplokan kowe. Akhire bojone Imam Ibnu Hajar jiwit sing lanang pak bali pak. Bali siki. Lah, nembe be ngeplok kok bali. Ora bebak nyok bali, bapak karep nang kene nang ngene nyok bali dhewek nyok. Akhire si wadon ngetepet gitir bali ngentirak, wis gitir ngentirak ngetepet. Jenenge lunga ora pamitan. Jan langsung bali kowe. Karena sing wadon ora pamitan langsung bali, Imam Ibnu Hajar ora kepenak tetep ngaboti sing wadon. Bareng ngaboti sing wadon, Imam Ibnu Hajar nguber sing wadon. Masya Allah, mbuh bunyai mbuh anu fatayat. Angger wong wadon lagi jengkel mlaku banter kaya barat petik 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 petik. Jan ora kena diuber kowe. Tekan ngomah bojone Imam Ibnu Hajar buka lawang segala medek nutup banter patu cukur mlebu kamar turu kemurep. Ketau kemurep enggak? Bahasa Indonesiane mengkurep anu tang-tang kurep cara kene? Kemurep. Padahal gue kaya Cilacap nganggo kol-kol aku, bro. Kemurep. Kuwi mbubunyai mbu santri mbu wong wadon. Wis kocap turu kok ora kemurep. Nah, kuwi wis angel cutik-cutikane kowe. Termasuk bojone Imam Ibnu Hajar dilutik nang sing lanang tek ayang embet. Senenge kiai kuwi ya tetep mesra. Soale angger kiai wong alim, mbok jengkel kaya ngapan niku mboten mungkin nyeneni sing wadon. Takulang suami nek paham agama plus tiyai sing alim mbok nesu jengkel kaya ngapa suami tidak mungkin nyeneni domai sing wadon apa maning nganti ngucap kasar. Kenapa? Karena wong alim paham nganti suami kok keprucut ngomong kasar karo sing wadon maka hilanglah keberkahan doa seorang suami. Ibu-ibu sing mangkat karo silanang lutik kowe rungokna. Terus nek kiai alim niku mboten kersa keprucut ngucap apa maning kok karo ibune sang anak. Terus jengkela kaya ngapa mesti dipendem. Dan Imam Ibnu Hajar senajan mandan izin kelakuan sing wadon bualu ora pamit tetep dilutik ayang embet. Jajal cerita karonyong dening melaku kaya barat petik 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 angel temen ditututi anu nang apa wala papak dadi wong lanang sing peka peka bak apa mau kuping ora krungu. Astagfirullah aku nembe krungu ke nguping-nguping nanyong lho mah selawas-selawas rumah tangganan ngucape mesti halus ngucap talingan kok siki malik dadi kuping anu nang apa. Wala papak bener ke bojone Imam Romli ke dadi kiai kuwi wong lanang sing sugih. Dadi nek gawe pesantren ora mawi datak perintah santri adol tanggalan. Sekali-kali pak jenengan gone dadi kiai jeneng desa Dharma Karang Puh bae kene pak. Metu sekali-kali dadi ceramahe nang gon bagian politik kaya Imam Romli. Nek diundang bupati diangkati, nek ana pemilihan presiden ya melu politik pak. Sekali-kali kaya Imam Romli anak DPR ngundang ya diangkati. Bene gone dadi kiai mandan sugih setitik kaya gue lah pak. Ya kepingin kaya bojone Imam Romli kaya kaya gelangan. Jangan selamat-lamat tapi orang nganggo gelang babar blas pak. Apa jawabane Imam Ibnu Hajar? Oh, dadi selawas-selawas ke rumah tangganan karonyo isin sampean mah. Nek bojo model kaya iki nyong orang terima makna sampean mah. Oh, iya iya ya. Angger kaya kowe carane tekajak kowe maring pekarangan buritan siki kowe. Ternyata sing wadon diajak maring pekarangan buri. Cara mriki pekarangan buri jenenge apa? Dalam? Ring kebon? Ring kebon. Ora ring alas ora. Hai. Mempernai kanan kiri alas gunung kabeh. Goyah temen maring kebon. Biasane be maring alas. Biasane merepek.
karo ramban. Kayaknya orang ngerti pegawai nerika temen kok. Kok mikirnya salaman karo ibu-ibu mau kerasa kayak salaman karo parut. Dina-dina melu ngerebangi ramban. Dadakan gawainnya maring kebon. Biasanya bengun capek alas. Bareng diajak maring pekarangan buri, ternyata Imam Ibnu Hajar ngucap karo sing wadon, "Ma, jot pacul." Sing wadon segaman dan gemeter. Orang sahabat di sampean tak perintah jot pacul arep go orang go maculi kowe. Tak paculi kawit men mun anak-anake rolas dadi wong kabeh ora nasi ndek cempek. Kare sing wadon manut mundut pacul, bareng pacule dipundhut, sing wadon ngucap, "Niki pacule nggih napa, Pak? Paculen kowe tanah pekaranganku." Ngagi jengkel kok macul manut bae wis iki. Tenanan gue, urung pernah Imam Ibnu Hajar jengkel nganti netrane socane merah, sing wadon pun nganti gemeter meriksani sing lanang jen jengkel tenanan. Bareng tenanan sing wadon macul manut beras, ora pati jero, ternyata paculing gaduk maring peti, akhirnya karena penasaran dibukalah niku petine, ternyata isine peti bongkahan emas, gepokan duit sapirang-pirang, kali berlian sapirang-pirangi tenggone peti kue mau. Akhirnya sing lanang terus ngucap karo sing wadon, "Weh, delengan kue dunia ini nyong. Sugi apa lagi nyong? Sugi apa lagi lananganmu? Nah, bisa jadi ke lananganmu paling sugi sengalam jagat raya Karangpoh ke. Kepriwe sih? Nyong golet bojo, wetek bojo nang nyong. Merga pada santri ne. Nyong santri kue santri. Awakmu yang ngerti jenenge santri ya sifatnya muktadul hal, muktadul makom. Menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Bisa nenyong sarung beng linting mentul-mentul kesok beker motor. Karena nyong ngajini nang karang ngepoh. Karo tukang tandur, tukang deres, tukang ngingu wedus, tukang ramban, kuwi sing ngaji karo nyong dina-dina. Masa nyong kyang-kyang kyeng-kyeng nganggo sarung BHS 3.500.000. Nganggo koko sing melipis banget. Ya sapa sing arep ngaji karo nyong? Wong jenenge wong jamaah almuna, ngamplopi nyong be gedhe-gedhene 20.000 kok. Masa nyong kon nganggo jas, nganggo numpak mobil pajer mulang ngaji almuna. Nyong lagi belajar menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Siki kuatek sumpah nang ngarepe bandaku nggih. Nek sampean kepengin nerus dadi bojoku, ayo dadi bunyi sing andhap asor, bunyi sing rendah hati, tapi nek sampean kegimiran karo banda, bojonen kuwi bandaku seperti petine. Tapi nopo jawabane sing wadon? Jebule sing wadon nggone ngucap, "Ya Allah, Pak. Ya cukup kiki kuwi." Nyong ora ada. Jebule sampean mau ladang paling sugi segala jagat raya Karangpo. Ora banding-banding sing lakoni kaya kuwi. Ya ucarku bojo di Imam Romli manas-manasi kaya kuwi. Nyong ya kepikir kaya budaya sing liya-liya deh. Sing nganggo skincare, sing gelangnya nganti tekan kelek. Ulah deh, cukup mungkin gue yang ucar kula pak. Tadi bong lanang ya, sing mandan pantes, kayak kiai-kiai sing liat deh. Tadi gelem melu politik, tapi agar jawabannya kayak gue ya, orang badi-badi dikelakoni. Seracan jenengan sarungnya mentul-betul kayak sok peger motor. Ya sarungnya jenengan sing tekan duli, nganti tekan akhirat jegandul-gandule. Jebule ternyata bojo kiai, istrinya orang alim, bojone wong sing ketika wong lanang paham agama niku tetep kaparingan berkah nur ngilmune kiai. Saya ulang walaupun pada wong wadon ke sifate kembar, kula kali jenengan sifate pada,
nyong ngerti-ngerti wingi bar nikah ya kayak gue petik gelem kayak gue barang nyong. Nyong batin jebule nyong wadon ya karena sedurunge bojo pikiran nyong rasane kayak wong lanang. Ora kaya wong lanang kepriyong nyong dina-dina ceramah kawit umur 8 taun nganti tekan seprene sedina ping 3 terus kene ceramah isuk sore bengi nyong batin apa nyong ke wong wadon campur wong lanang kecampuran jaran barang ora duwe keselang kabudele apa bareng bengi tek cek bareng bojo ya nang budele nyong. Gara-gara nabut dulu ya Allah cengkel ya padanya karena kaya jenengan dalam-dalam boras yang rasa ninyong ibu nih tanglet oh jenengan tanglet olah pada-pada pemadun bisa gawe anak kapurok ibu model ngaji karo wong alas kayak gini ora ngerti informasi ge. Wala wingi barang gawe begeden-gedenan kaya kae kok nggih Bu nggih. Jenengan kok padha kondangan? Lewat online? Nyong ora ngulemi jenengan lah. Mbok diundang mari nggonku malah ngentek-ngentek nang repot. Kula acara geden-gedenan kae ke jan blas ora balik modal nyong. Monyong wingi buka kamplop ana sing isine 2.500. Jenengan nek kagungan hajat wacat alit wacat ageng jangan diniatkan gonggolet pati tapi nek kagungan hajat niatakan ikromu doif napa niku ikromu doif memuliakan tamu niatakan muliakan tamu soalnya wacat cilik wacat gede mesti ngomongane wong maka nek jenengan ko hajatan gonggolet pati berbarang gawe malah stres. Utangnya pirang-pirang ora balik modal lho. Pemane nemu amplop 2.500 lho. Teng-tengan. Kula ampun rabi Mbah Sartina. Nggih, pun payu rabi alumni Prawan Tua. 28 taun nembe rabi wingi alhamdulillah hampir dadi prawan mepet. Rasa nantang bisa gawe kayak gya pura nidok naputune ya bisa wong nyongki program 11 anak kinyung diamini jadi rencanane kula kepingin dua anak jumlahi 11 pada mondok kape nang pesantren sing dikepingin ya anak 11 sing sehat waras soleh soleha kape. Karena wong tua paham, wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Laras. Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Rasa sikut-sikutan. Jan kowe Mbah Sartina ki mangku putune. Kare nyikut anake kowe rungokna gori kaya kowe mau ora. Rencanane nyong anake 11 nganti bojone ra kober katokan. Salah alhamdulillah bojone kula niku paklike padene kata ingkang keturunan gen kembar. Dados kula nggih rencana ya anak 11 meteng ping 6 bae kira-kira apa-apa lah meteng loro kayak gue rencana nenyok diamini. dalam kesel dalam ora sa takon dadakan privacy ditakon nah pancen angger modele wong alas kaya gue pancen orang bojo-bojo ya mesti tanggane ngucap jerene sekolahnya tekan sarjana ketungkul sekolah kapan gue bojo pancen prawan tua lambe-lambe nih wong alas
bareng wis payu rabi dirasani maning 10 tahun bocor meteng-meteng. Ketenger ge si lanang ora urip. Nyong ngerti keterusan lanjutane gue nyong. Bareng wis program diparingi keturunan duwe anak, aki-aki kok tanggane niliki puputane bocah lahiran. Ya tanggane karo dremel ngucap, "Ih, teneng lampen ora mirip bapake ya." Ana malake lebih mirip lurae. Nanti lurae digawa-gawa ya Allah. Ora sa takon-takon barangan wis saling mendoakan mawon nggih Bu nggih. Sing dereng rabi ndang enggal payu rabi. Sing pun nikah ndang dipun paringi momongan. Sing pun saged kaparingan momongan mugi-mugi saged ndidik, saged gulawentah putra-putri salih-salihah. Amin Allahumma. Sitik-sitik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha, kaya wong tumindak dosa dilakoni sak pendina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata, kadang-kadang ra kerasa mergo wis kulino. Doana Maulana, ya Maulana, ya Sami, doana fi rahmatika ya Rabbi, la taqwaro jalana fi rahmatika ya Rabbi, la taqwaro. Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Latihan dadi mayoret buan wapi tulasan sih gie. Nih karena grup kosidanya senajan makin niki telat kan harus meniteni dan menengeri nutnya nadane tempun di niki saya sawer dulu gie grup kosidanya monggo. Sami-sami. Soalnya engkau arep ngiringi nanti jam 5 sore. Iya kan? Pinter gue nih sama orang saya repot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah salawat, tambah mahabbah. Selain almunan ini jamannya luar biasa ya Allah. Dan rasanya nyoya tontonan nang ini ya. Soalnya kata sangat simbotan keduman panggenan. Tandanya sukses almuna. Tepuk tangan dulu dong luar biasa. Kula nyon pangapunten makili almunan. Jenan boten sami keduman panggenan. Desak-desakan umpel-umpelan. Orang pada keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tera bakalan doyan dedemi terandulit melampir orang mampir nyiplot teraklet grandong racondong panaspati ilu-ilu rapada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajeni tuntas bojo pun jaluk diambung. Cek suara sebelah mereka kanan. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Keduman senek mboten? Ora keduman? Mulane melurunan. Sebelah sinanggon tarub kana sinanggon petengan nggih. Sale wis mendung ya nang tarub ngono dicek suara. Cek suara apa cek kodam nggih. Assalamualaikum. Jenengan niku teduh-teduh kados niki ngantuk napa mboten? Nyong kuatir pun jenengan pok pada ngantuk. Soale ya ngantuk nikmat tapi kan anggere ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk mangap karo. Pinter banget jenengan. Soalnya di antara bahayane wong ngantuk kue nasi uduk ikan tongkol mripate ngantuk cekelan kunci. Kunci karep-karep penyong kok konyong sinya kelmik. Jadi
jenengan rasa ngarep-arep niki lambene nyong kebablasan. Wong nek biasa dikir, biasa eling karo Gusti Allah, senajan kaget mesti sing diucap asmane Gusti. Mesti ngucape apik, contone bojone Firaun. Firaun ku wong kafir durjana. Ih, garwane namanya Siti Asiyah. Siti A sane Siti Aisyah, nek Siti Aisyah garwane Kanjeng. Siti Asiyah niku garwane Firaun. Ternyata Siti Asiyah niku setiap saat mesti dikir. Mulane satu ketika piyambake niku pernah dihukum oleh sang suami dengan cara direbus teng panci gede nang Firaun. Gara-gara niku piyambake Siti Asiyah kaget tapi ngucape tasbih subhanallah. Ora digodhog nang sing lanang. Tapi tetep hatinya niku elingi karo Gusti Allah. Jadi wong anggar pancen biasa dikir, biasa eling karo Gusti Allah, senajan kaget pun mesti ya ngucape asmane Gusti Allah. Wong menawi kok kaget mesti walaupun ora sadar ngucape asmane Gusti Allah. Subhanallah, innalillah, astagfirullah. Tapi wong nek ora biasa dikir, ora biasa eling karo Gusti Allah, atine adoh saking pangeran, kasar ngene ngucap, kesandung watu mesti ngucape elek. Assalamualaikum. Karep-karep nyeng kuwi. Akeh bocah cilik soale. Salu ala Nabi Muhammad. Kenapa mau kimbas apa mu ya? Oh iya ngantuk. Jangan sampai jenengan kegoda setan jebule ternyata wong ngaji be digoda setan. Anu, ki ngajine nganti jam 5 sore kan? Alah, setane kuwi nggone goda luar biasa. Jere siapa? Jere Al-Quran. Al-Quran sampai mengabadikan sumpah setan. Setan antuke bersumpah begini: Fabima agwaitani la a'udanna lahum siratokal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan. Kula mumpuni. Cet. Kula niki kula niki mumpuni setan. Ki nembe anak ge. Secara pengajian jamaah ngarani jere bunya ini mumpuni setan. Wong karang potok ki modele ge. Cecet. Fabima aghwaitani la a'udanna lahum siratokal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah serang anggo mumpuni orang anggo setan. Mungkin angel-angel datak pleset-pleset nambara mumpuni setan. Kula bersumpah duh Gusti Allah, gara-gara saya dipecat dengan tidak hormat, saya dikeluarkan dengan paksa saking swarga gara-gara makhluk yang jenengan-jenenge Adam, maka saya akan sampai kapanpun menghalang-halangi Adam lan seanak keturunane dari siratal mustaqim, saking dalan ingkang lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Tukang ceramah kok kewonan lakon. Jebule setan niku pun bersumpah arep nggoda kula jenengan menggelincirkan kita supaya gawe dosa, ngesuk nang akhirat guancik-ancikane setan nang geni neraka. Jangankan Pak Camat, jangankan Pak Lurah yang punya kuasa jabatan, kita wong ngaji be digoda setan. Setan yang menggoda wong lagi ngaji, sengaja setane teka maring pengajian, teng majelis taklim, teng ngaji rutinan, setane nyebaraken tepung. Nyebaraken tep. Supaya sing ngaji mripate netrane kelilipen, itulah kenapa wong ngaji mesti mripate ngantuk. Gara-gara kelilipen tep. Apa maning ngajine karo Kiai Komarudin? Sarung yang linting mentul-mentul kayak sok beker motor, suarane bilirih banget lah. Jenengan sing ngaji ki telapukane bobote kayak 5,5 kilo. Nek ngaji kayak ki jane pake Komarudin seneng, sound sisteme banter. Ngene ngaji anak kosidae orang ngantuki, tapi angger ngaji rutinan ora mung nyebaraken tepung, ternyata setane sengaja nyebaraken paku nang tepat palungguhane jenengan. Itulah kenapa wong ngaji rasane obah bae, wegi bae, sing wis sedheku slonjor namaning gubet kanan gubet kiri ditekuk mburi slonjor namaning.
sing guyu krasa kabeh iki. Balesane jere semuten, keju, kemeng, rematike kumat, serepete kambuh. Padahal pokoknya ana pakun digoda karo setan. Kowe wong ngaji lagi tak anung golek ilmu be, digoda setan. Apa maneh sing duwe jabatan, duwe kekuasaan, Pak Camat, Pak Lurah, digoda setan. Setan yang menggoda para penguasa jabatan namanya setan Akwan, bukan Bakwan. Akwan adalah setan yang khusus mengganggu para pejabat. Nimbang jam 8 isuk kudune nang kantor melayani masyarakat, malah jam setengah sange isuk esi medang kopi nang gone bojo nom. Jam 12 siang kudune salat dhuwur nang kantor, malah jalan-jalan nang mall, makan-makannya di luar. Kudune dana APBD nggo bangun masyarakat malah dikantongi dhewe. BLT PKH kudune wong mlarat sing nampa, malah sing nampa dulure dhewe. Cet jenengan ki keprok-ngeproki sapa? Nyonga ki ora cerita Lurah Dharma. Lurah kono. Cilacap. Ana ngisor langit adoh. Mudu camat kudu lurah nanggon Kertanegara. Ngono ngisor langit adoh. Ora mung pejabat sing digoda setan. Ternyata petani, pedagang digoda setan. Namanya setan Zalitun. Saya ulang, Zalitun. Setan khusus goda pedagang. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons, tapi mung 9 ons. Namanya ketempelan setan Zalitun. Barangnya wis bosok sokna tengah, sing apik-apik nang pinggir, ben sing bosok melu ketimbang melu ketuku. Niku namanya ketempelan setan Zalitun. Kulaka srene 8000 tapi ngomongi 10000. Wis ngapusi sing tuku golet bati kakeyan jenenge ketempelan setan Zalitun. Dadi angger nang gone picung. Nang gone pasar Kertanegara ana bakul ora jujur, ana pedagang kok gawe curang, ora usah diundang asmane, undang bae Zalitun. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang. Apa maning dagangane laris, durung salat ngakune apal kabeh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Petani salate terkadang lali, apa maning musime tandur salate diundur. Tani kene ora salatullah salamullah ala toha rasulillah. Terkadang telat, apa maning sing dadi lurah salate sak wayah. Lurah kene ora salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin dadi bakul, ngomong salah ngakune betul. Apa maning dagangane laris, pelem kecut ngakune laris. Termasuk ketempelan setan Zalitun.
na'udzu billahi min. Anu ki ngajine nganti jam 5 sore kan? Ya kurta kontok be. Sale niki kula nampi titipan amanah niki. Dawane semanten. Nah niki kan amanah dari panitia nggih wajib saya sampaikan kepada masyarakat. Mohon izin nyon ikhlase nggih Bu nggih. Wonten titipan amanah begi namane ya. Mumpuni woi kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Meringgani temen iko. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Jamiah Al-Muna dari Fatayat Ranting Dharma. Alhamdulillah. Kami menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah sekitar 2 tahun setengah. Kawi tanggane nyong meteng babar nganti meteng maning. Oh iya mau ya, witi sampai kena ya. Yang kedua, kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi pembangunan masjid Baitul apa sih? Masjid nomor iki? Baitul Solihin. Oh, Masjid Baitul Solihin Karangpoh. Duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya begitu, cuma kebablasan gone maca. Bu, sepindah panjang rawuh wonten mriki silaturahim. Katinggalipun kangge milat yang ke 11 keluarga besar Majelis Taklim Al-Muna. Lah kaping 3 nipun niki ada panitia dari Masjid Baitul Solihin ngajak sedekah. Jenengan diajak, mboten dipalak, mboten ditodong, juga tidak dimintai, tapi diajak. Lah mangke nek jenengan diajak sedekah ikhlas mboten? Nah, niki pokoke kula nek nyuwun apa mawon apa malih kula spesialis tukang nariki sedekah. Pokoke sing kula dasari pertama ikhlase. Tapi ngapunten, ikhlas niku yo mastatotum sesuai kemampuan. Saya ulang, mastatotum sesuai kemampuan. Karena tukang tandur maringi 10.000 menurut penganggepe dheweke wis pol-polan akeh kowe. Nggih mboten? Tapi akeh tukang tandur ya jadi padak nak karo akeh camat karo lurah. Apa maning sing gelange selengen nganti tekan kelek. Alaline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah 2000 kan isin karo wudele. 2000 solasi maning. Ya duit sih tetep duit munine, tapi mas tatoktum sesuai kemam. Sesuai kemampuan. Sing penting kula nyuwun ikhlase. Dados kathah niku relatif. Tukang tandur maringi 10.000 niku pol-polan akeh. Tapi maka panjenengan ya sing kirane numpake motor peceki kajawe 2000 lah. Mas tatoktum sesuai dengan apa sing ditumpake. Tumpakane bisa kupi, kreditane anyar. Lah nggih apa maning jenengan sing sawe ambak. Kotak infaknya naik dulu Mbak, satu teng panggung mriki. Ibu-ibu mawon sing minggah teng mriki panggung. Monggo. Kotak infaknya dimulai dulu dari saya. Kenapa harus saya dulu yang memulai? Soale mangke nek nyora melu sedako dikirane nyong ustaz ajar rekoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Lah ya repot maning nggih nyong. Dados nuwun sewu, niki asistene kula. Jilbab anu kuning, kuning apa coklat nggih. Jilbab keren, baju hitam, niki asistene kula sing nyemplungna duite. Walaupun asistene nyong sing nyemplungna duite, tapi kan duite duite nyong. Itu kowe ngerti dhisik berapa salah paham. Jenengan pada persiapan ngrogo dompet. Sing ora gawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ngetemu sarutangi. Bapak-bapak silakan monggo sami ngrogo sakathok. Pak Kaji sarungan berarti rak katokan. Ya sara apa lah serogorogo silakan. Sepindah mali kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak gendamel Masjid Baitul Solihin. Berarti selama masjid tenggi sholat jamaah, geng ngaji, geng wudu, berarti pahala yang jenengan milih ngalir terus. Allahumma. Mas tatotum sesuai kemampuan. Monggo kotak infak ini muter. Sinambi maca selawat sesarengan. Sallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah.
malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil amin La ilaha illallah Al malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil amin Sarang-sarang La ilaha illallah Al malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil amin Sepira malik La ilaha illallah Al malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil Lamun mampu tindak haji Ojo lali sing dinafkahi Tindak haji cukup kaping siji Maslahat tonggo ojo nganti lali Lamun mampu tindak haji Ojo lali sing dinafkahi Tindak haji cukup kaping siji Maslahat masjid ojo nganti lali Sareng-sareng La ilaha illallah Kotakin pake ken muter mawon mbak Jenengan teng pinggir jamaah Jenengan ngawal mawon Shadiqul adil amin Sareng La ilaha illallah Al malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil amin Ikhram wukuf tawaf lan sa'i Tahalul nyukur rambute wong haji Yen wukuf ora dilakoni Taun arek wajib dibaleni Ikhram wukuf tawaf lan sa'i Tahalul nyukur rambute wong haji Yen wukuf ora dilakoni Taun arek wajib dibaleni Irfa La ilaha illallah Balikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil amin La ilaha illallah Balikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul adil amin Lamun mampu tindak haji Ojo lali sing dinafkahi Tindak haji cukup kaping siji Maslahat yatim ojo nganti lali Lamun mampu tindak haji Ojo lali sing dinafkahi Tindak haji cukup kaping siji Maslahat santri ojo nganti lali Sarang-sarang La ilaha illallah Al malikul haqul mubin Shadiqul adil amin Shallu ala nabi Muhammad Allahumma shalli ala nabi
sing teng ajeng salon persis nyun pangapunten sanget. Niki pancen sound system sing disewa kali Almuna luar biasa mantep geleger-geleger geter sak dada-dadane nggih Bu nggih. Mandang kasar niki ngapunten ora mung sekedar nganti tekan dada sekopok-kopoke melu geter we. Ya Allah, dados ngapunten ingkang kathah. Senajan ngaten wong niki nggih selawatan nggih ngaji mugi-mugi nambahing barokah. Sound systeme mugi-mugi laris. Rezekine sing lancar. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Khusus kotak infak monggo tetap berjalan, sorbane nggih tetap keliling, dados jenengan tetap sedekah, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal nggih Bu nggih. Saya mewakili segenap panitia ngaturakan agung panuwun khususnya dari panitia pembangunan Masjid Baitul Solihin Karangpoh. Kanthi ngendikanipun Allah janji kalin jenengan, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salih habbatin ambatat sab'a sanabilah fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah digambarakan nandur wiji siji tukule pitu, bareng wis tukul pitu setiap tangke cabange 100. 100 ping 7 sama dengan 700. Tersi ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kanggo wong-wong sing seneng membelanjakan hartanya teng dalan sing diridoni oleh Gusti Allah. Sedekah niku werni-werni contone termasuk dinten menika, walaupun jenengan sedekah bentuke yatra. Halo. Halo. Jenengan sedekah mangke niki kan bentuke harta. Tapi mangke Gusti Allah mangsulaken teng jenengan mboten bentuke harta. Tapi diwangsulaken bentuke badane sehat. Sehate wal afiat. Utapote saleh salihah, diguyub rukuni tangga, keluargane adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, disayang suami, disayang anak. Keluargane guyub rukun, usahane lancar, karirnya bagus. Niku ganti saking jeran sedekah bentuke duit sing go nalak bala narik rezeki, insyaallah rezeki kang beto manfaat barokah. Amin Allahumma. Maaf mula nuwun sewu kula mengutamakan menawi panjenengan sedekah niku kedah ingkang ikhlas. Nek niate bersih mangke kan nganti panene juga bersih. Diwastani in ah santum li angfusikum. Nandure apik, mesti tukul panene juga apik. Allahumma. Kan jenenge nandur mesti bakale ngunduh. Nandur mesti bakale. Nandur apik ya panene. Nah kaya nyong direwangi dengan jenenge nanti jam 5 sore. Ulang. Jawabane ya. Ulang. In ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panene. Nggih mboten? Nandur pari wis dilemoni, dirabuk, dileni banyu, disemprot. Kadang-kadang esih digrumut wer. Nah kaya iku nyang direwangi, nyang wer jenengan reng. Ulang. Sing wis dirumat apik-apik ngati-ati besi digrumut wer. Dipangantik. Diserang man. Kie lagi cerita manuk sing ana matane. Ngaji pikirane ana-ana bae. Sing nandur apik be kadang-kadang seprandene. Nggih mboten? Apa maning sing sengaja nandur ala malah ngarep-arep panen apik. Luwi-luwi ora nandur kok ngarep-arep ngunduh. Jenenge nebas. Nek ora nyolong kuwe. Orang nandur ngarep-arep ngunduh. Hari ini kita bisa minum air kelapa. Kelapa ini langka. Kawan bayi. Biasane panitia nyandingimu balik ya anak kelapa ini. Malah biasane orang kelapa cengkir.
Nah, apa pengantin anyar diparingi cengkir, jere ben kenceng gone jungkir kiye. Kesit, angger ngucap pengantin anyar jenengan padha rame temen kok. Jenengan kene penasaran karo nyapa penasaran karo pengantin anyar? Ya Allah, ya muka-muka gak apa berkah senajan mau sekedar penasaran. Apa maning gak iki cilik kirang dalam? Siapa? Dadakan takun-takun barang. Mbak bojone nang endi kuwi kuwi tak kon rinyo. Penasaran temen karo bojone wong. Ya Allah nganti bojone nyampe diincer karo sampean. Derek bojone kula arini Derek. Cuma memang tidak turun di pengajian karena sing dundang sing ditanggap kenyong. Enggak bojone nyong melu mung gak maring panggung kuwi beda bayarane. Ora diumpetna ora bojone kula nderek. Menawi Sabtu Ahad Senin bojone kula teng pondok karena memang bojone kula tasih hikmah teng Lungge, pondok Lungge mriko berarti nderek temanggung Lulebet Tegal Rejo Magelang. Dados karena tasih hikmah nggih Sabtu Ahad Senin teng pondok. Lajeng Pak Lik kula wingi kang mengku pesantren Allah Khuromain wonten Menayu Temanggung nembe sedo Pak Likipun dadi rayine mara sepuh kula. Ternyata nun sewu anggen sedo Pak Yai niku radi mendadak. Tesi Timur usia 49 tahun, kondur nembe haji 2 minggu, haji 2 minggu sedo akhire mau ndak mau kita harus rolling ke pengurusan pondok. Terus bojone kula sibuk cuma alhamdulillah dinten iki nderek. Ora usah takon kaya ngapa bentuke barang. Penasaran, penasaran. Nyong ceramah orang golek sensasi. Wong nyong kaya kisi jitok nang kene beramen ora patut. Omening bojone nyong melu mlanyo ora bisa ngomong. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Karena apa detik lalai nyong lah. Ada apa lagi ya? Oh iya wereng. Senengin nandur mesti bakal ngun. Munduh. Mulane kula suwun hari ini ibu-ibu yang luar biasa, masya Allah, jenengan derek muslimatan, derek fatayatan, atau yang belum derek organisasi, tetap jaga marwah tiang estri, marwah wong wadon. Apa maling jenengan sebagai pendidik, loh, namanya ibu rumah tangga, pinter, walaupun sampai sarjana, nanti S3, sampai profesor pun, tetap namanya seorang ibu rumah tangga adalah pendidik untuk anak-anaknya. Jangan sampai ngucaplah sekolah dur-dur, orang urung nang dapur. Ya iya jenenge nang dapur, siapa bebule nang dapur kok? Presiden jangan kacang beulih, nege sop yang ngono, nege kencur be boleh, siapa be boleh nang dapur, betul? Orang nana bahasa wong wadon sekolah dur-dur warang merunang dapur. Wong wadon sekolahnya pinter, ngajine bener, bukan untuk mintari wong lanang. Dudarep nggo ngrendahna wong lanang, tapi wong wadon pinter adalah kangge pendidik putra putrine. Alhamdulillah. Lani maaf-maaf nun sewu, dari seorang ibu kula wau ngucap teng awal ngendikane Kanjeng Nabi, tiang istri niku adalah tiangi negara. Saking pentingnya peran tiang istri sampai kemerdekaan kita pun hari ini kita kantun jaga kemerdekaan tapi nyatane lalawora. Kantun jaga kemerdekaan nyatane kula pandhastoya malah jor-joran. Entah niki masih kabar burung atau kabar berita real. Ketika jenengan ingin menghancurkan satu negara, ora usah mawi datang ngincer wong-wong sing wis tua. Wong wis tau segari mampu lemah. Tapi nek ingin menghancurkan negara, incer mawon pemudanya, generasi nome. Kula wingi nembe ngaji teng Subah, Subah niku Kabupaten Batang. Kula ngaji bakdo dhuwur baru ada kejadian pagi hari, pemuda meninggal dunia tewas tertebas samurai gara-gara tawuran geng motor. Kapolseke manggih kula dengan keadaan non sewu genting keadaannya karena menjelang 17-an kados tau Pak Camat ngendikan cari kondusivitas niku susah. Apalagi hari ini kathah lomba malah nggo ajang judi, nggo ajang golet bati, bahkan terkadang ada yang merusak suasana kemerdekaan dengan mabuk-mabukan dan segeleme dewek. Termasuk wingi teng Subuh kula mawon
dipirsani senjata tajamnya teng Pak Kapolsek yang diringkus langsung kali Kapolsek niku, yang disita samurai, celurit, parang. Dan ternyata pemuda niku, kula cerita merinding niki, kula sumer piyambak niku foto gambare. Ndamel senjata khusus kados kampak tapi tipis sangat kampak ini. Dan ternyata di DKI rantai niku sing dubengaken nek ngenangi langsung nugelaken gulumak cles ngaten niku modele. Kula meruh mawon senjatane kula keri banget. Dan hari ini gone tawuran niku tantang-tantangan teng grup WhatsApp, grup Facebook, dados gone tawuran live teng Instagram, live teng TikTok, live teng gene Facebook. Sampai pemuda yang tewas meninggal dunia niku diperlihatkan teng live Instagram atar geng motor. Bayangkan Bu, bagaimana ngerine tiang sepuh. Dan Pak Kapolseknya bilang kepada saya, jane wong tuane masing-masing ngerti, anake metu jam 2 subuh karo gawa parang, jane wong tuane ngerti. Tapi ketika arep negur wong anake wis nyekel parang, kuati kekuato sembok nganti wong tuane sing tebas disit malah. Berarti Bapak Ibu, namanya hal-hal demikian niki, semua kabeh makene niki kalau ngucap, apa sing ditandur wong tua, anak niku bisa nyicipi tandurane. Nonton Cilacap ngampunten nonton pribasa ngeten. Wong tu arep ora sholat yang ngono, arep sekarepe dewek yang ngono, arep judi togel silakan, nanti arep awake kebak tato yang ngono. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, dadane tatone gambar sapi, batangnya tatone gambar baya, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nangisor kloget-kloget. Bok wong tuane arep dadi preman sekalipun ngono, tapi jenenge tanduran ora ketemu awak bakal ketemu anak. Niku teng gene Cilacap ngaten. Wong tuane arep sekarepe dhek mindahi patoke tanggane yang ngono. Arep dina-dina dadi rentenir ya silakan. Arep dadi tukang judi game online slot nganti masang togel yang ngono. Tapi jenenge tanduran sing panen ora ketemu awak bakal ketemu anak. Anak tetep nyicipi tanduran tiang sepuh. Niku saestu Bapak Ibu. Mulane hari ini kita kan gari nampa warisan kemerdekaan, wong ora melu berjuang lawan penjajah. Kantung jaga warisan apa susah kok malah lalamora. Entah masih kabar burung atau kabar real nyata, teng rumah sakit ditemukan anak balita cuci darah gara-gara penyakit ginjal akut. Maaf non sewu, kalau ini kabar kok nyata, kalau tidak ndamel panik jenengan, tapi mari kita sebagai ibu rumah tangga mulai kemerdekaan dari lingkungan keluarga kita piyambak. Apa maning mumpung desa kita, daerah kita masih natural banget niki alame. Ternyata anak balita kok kena penyakit ginjal, kan ra masuk akal. Kudune sing kena penyakit ginjal kan wong lanang-lanang, bapak-bapak sing daya nudut, nglinting, ngopi. Wis sing kudune malah kena penyakit ginjal. Ternyata balita sampai kena penyakit ginjal hingga berujung cuci darah disebabkan kawit cilik be meriang setitik antem obat sirup, pilek setitik obat sirup, sumeng setitik obat sirup. Wingi tanggane kula bocah SMA pilek ngombe obat sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Kowe mikir kaya gue angil kowe. Wis diantemi obat zat kimia kawit cilik, bareng gede setitik mangane ciki-ciki, minum-minuman berpengawet, berwarna, pemanisnya saja buatan. Sing lagi rame niku minuman kemasan modele semprotan kaya parfum. Semprot-semprot akan tengilat. Wingi kejadian lare-lare SD kejang-kejang sampai keracunan model obat, model bosanes obat, minuman kemasan seperti itu Bapak Ibu. Maaf, saya tidak ada niatan ngurangi pendapatane bakul-bakul ciki jajanan bocah mboten. Tapi saling mengingatkan, nek pancen doyanan ciki-ciki minimal diimbangi minum air putih. Wis manganane ber MSG, berpengawet, bepewarna, ora tau minum banyu putih, ginjale ora rusak kepriwe, Bu? Maaf-maaf ya, zaman min kalau zaman siki ya bedanya adoh. Tapi walaupun min urung modern, tapi wong min bersih, sehat, makmur. Wong min bocah bayi meriang, meriang sedidik diblonyoi disit. Gim boten? Ngertos diblonyoi boten? Diblonyoi ini ku anu kaya lo lengah jelantah, kadang lengah tanah, dicampur brambang.
Nggih mboten? Nggih ngurut nika. Tapi hari ini mah tidak bukan maksud saya ora percaya karo medis, tapi anggere bidan dokter menangi jenengan anu blonyoi anak karo lengah jelanti seneni jenengan karo dokter. Mbocah diwedaki dipupuri berauli sampai-sampai dikantongi nganggo kantong tangan niko bejereng ngerusak sistem motorik. Kalau memang itu ada penelitian medis kita nderek mawon. Tapi maaf, wong biyen pancen dongane kowe mandi banget. Bocah jaman biyen mriyang setitik digawa mari nggone dukun bayi, urung ketemu dukune bayi tekan ngarepe nomo be mari. Nggih mboten? Ya Allah, kenapa seperti itu? Karena wong biyen dukun bayi kuwi wong ahli tirakat. Sholatnya orang ketinggalan, ahli zikir, seneng maca sholawat, seneng puasa. Mulanya dongane ampuh. Tapi nek dukun bayi kok ninggal sholat, ya dongane tambar. Tambar nek ora ampuh. Kenapa dukun bayi ku daling ibadah? Loh, ngerewangi wong persalinan babaran, dua nyawa dadi taruhan. Orang direwangi alat canggih, mboten direwangi alat medis jaman mien. Rumah sakit langka, bidan ya langka, mantri orang nibani sedesa siji. Lah wong mien babaran sehat kabeh ora nanas sing operasi sesar. Nggih mboten? Niku kan kana wong mien tirakate bening, bukan berarti kula jenengan ora tirakat-tirakat. Wong mien tirakate bening, kita tirakate mandan kecampur lumpur. Kenapa kecampur lumpur? Lah bar salat tahajud update status, lagi salat tahajud nih guys. Kuwi lunturin nang kono kuwi. Lah wong biyen dukun bayi, ana wong babaran kok mandan angel, mesti malah tawasul. Tawasul iku tahlil, nglumantaraken ya Allah, ki sartina ngedene mandan angel ya Allah. Tulungan iki wak sartina diparingi lantaran, gone babaran gone lahiran sing lancar tur gangsar alpatekah. Munene mandan ora pati paseh pancen jaman biyen. Semilai rokeman ni rokemin. Alhamdulillahi rabbil alamin arokemani rokemin. Tapi senajan ora pati fasih merga lantaran tirakat rahmate Gusti Allah, gone babaran kepenak diparingi rahmatna Gusti Allah. Babar brah brah brah. Bayine sehat, ibunya selamat, padahal mung dilantari donga Al-Fatihah. Malah wong min barbaran ora dijahit. Nggih mboten? Wong min barbaran babaran ora dijahit, mung dilepok-lepok netok. Mulane gara-gara ora dijahit, wong min lebar babaran terus batuke dipilisi kunir. Nggih mboten? Uniknya mali sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Tekulang sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Kuwi nek dudu rahmat welas asih Gusti Allah ya ora masuk akal. Tapi ternyata niku penjelasan bagaimana para pahlawan kita merebut kemerdekaan saking tangan penjajah. Lah bersenjatakan bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriem? Karena masuk logika, Bu. Masa pring mengalahkan bedil? Masa pring mengalahkan teng-teng Jepang? Nek dudu rahmate Gusti Allah, ya ora mungkin Indonesia merdeka mung gara-gara bambu pring. Nggih mboten? Mulane kena apa nanggone pembukaan UUD 45 para pahlawan kita antuke ngendikan atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Saya ulang, wong tua kita mbien para pahlawan dengan sadar sesadar-sadarnya padahal hanya bersenjatakan bambu runcing nyatane merebut kemerdekaan, tidak ada rasa kesombongan sedikit pun para pahlawan kita. Gone ngucap tetap atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu rahmate Gusti Allah, ya ora mungkin ana bambu runcing sanggup ngalahkan meriem bedil tenge wong Jepang, wong Belanda, ya ora mungkin ana sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine.
Berarti para pahlawan kita memperjuangkan kemerdekaan tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing kanggo melawan penjajah, tapi para pahlawan kita disenjatai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rokaat. Salat 5 waktu sedina sedelu kan wajib 17 rokaat jumlah Betul. Para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang bawa bambu runcing, tapi menggunakan senjata yang ampuh, namanya 17 rokaat, sehingga dirahmati pikantuk 17 Agustus 45. Tepuk tangan dulu dong. Ku mikir ke iku angil kue. Digatuk-gatuk nak karo sing dipilih si kunir batu ke karo sing garing dalan bayi ini karo kemerdekaan digatuk nak angil kue. Mereka mikir betelung dina telewira merem. Lah kita kantung jaga kemaslahatan, kantung jaga kemerdekaan, nyatane lalawora. Dimulai dari maaf-maaf hari ini, banyak pelajar yang bisa membaca tapi tidak bisa memahami. Kesiman dan mending gue, orang nyangkut nang otak. Bocah SMP mboten ngertos huruf. SMP bu, niki kawontenan bangsa Indonesia di 79 tahun merdeka. Jere merdeka, kurikulum be kurikulum merdeka, ning nyatane bocah SMP be ora ngerti baca tulis. Ironi bangsa Indonesia sak niki. Makan maaf-maaf niki, dimulai dari kita seorang ibu bagaimana mengarahkan anak-anaknya kita harus bergelut dengan namanya jenenge HP. Bocah siki lahir be wis nekel HP. Nggih mboten? Arep mangan cekelane HP, ketemu kancane dolanan HP, arep turu ya dolanan HP, tangi turu nyekel kepriwara nyekel HP wong biyunge badhe-badhe update status. Mangkat arisan gawe status, ora oleh arisan gawe status, muslimatan gawe status, klambiane anyar be gawe status, mangkat kondangan update status, nanti kondangan wedange tae pait be digawe status. Nambe mules digawe status. Panggilan alam lagi mules nih guys. Orang nake nyekel HP ke priwe. Bukan berarti saya melarang HP. Meniki zaman-zaman HP. Gak mboten? Tapi kita semua boleh mengikuti zaman. Tapi jangan dikendalikan zaman. Cuma yo tanggung jawab ibu niku berat banget bu. Nasiki bocah ngerati cekeli HP malah nangis. Gak mboten? Mudah-mudahan kita jadi orang tua bisa jadi teladan, bisa jadi contoh apik gua anak-anake, putra-putri soleh-solehah, bisa nyelametaken biasa pun dunya akhirat. Amin Allahumma. Sakniki jam pinten sakniki? Sakniki jam 3. Ya lagi ngapurane matane nyora picek ya Bu ya. Takoni bener-bener ngapusi boy ket mau. Seberapa? Siawan, awan apa sore? Siang itu jam 11 siang sampai jam 2 niku siang. Mulai dari jam 2 sampai jam 6 niku namanya sore. Jam 6 nganti tekan jam 8 niku petang hari. Angger jam 8 nganti tekan jam 12 kowe malam hari. Jam 1 nganti jam 3 dini hari. Kayak kowe jam 4 jenenge subuh. Kayak kowe yo Sartina. Jere si siange si awan bareng. Kula dugi mriki gasik wau jam kalih kirang seperempat mumpun foto-foto karo panitia, kali bulurah mantan dangu, Pak Camat ge malah wau rawuh. Sakjane Pak Camat ngendikan, kula nderek mawon panitia. Harusnya memang Pak Camat kalau sambutan, Pak Lurah tidak sambutan. Tapi wau karena Pak Camat anggir rawuh persis sabek Pak Lurah sambutan pidato, alhamdulillah panitia tetap bijaksana memberikan kesempatan kangge Pak Camat, wong Pak Camat rawuh mosok mboten pidato sambutan. Dan ternyata betul pengarahan dari Pak Camat, hari ini menjelang kemerdekaan jangan sampai kita rusak semangat merah putih dengan kotornya tiang-tiang ingkang ingin merusak kemerdekaan. Maka yang kondusif jenengan badhe nderek lomba nopo mawon, ana hadiah ora ana hadiah, sing sportif. Kadang-kadang nang acara RT kene luwih apik, mulo kono sing juara ora sak kowe.
ngerusak temen. Sing penting kan partisipasinya, nggih mboten? Sing mone ora seragam dadi seragam, sing mone ora tau metu omah dadi metu omah, ora tau serawung dadi melu serawung, aja dadi wong brengkunung. What is brengkunung? Ana RT ana ora melu, ana hajatan diundang ya ora kondangan, ana muslimatan ora metu babar blas, kuwi jeneng brengkunung. Kudu wong kene kono. Cilacap lah ngarani nyong barang. Nyong ki tetep bersosialisasi pada jarak metu, tapi metune nyong malah lewi-lewi kang jenengan, malah nyong uripe ning dinan-dinan nang dalan turu pe karo jagung nang mobil, metu-metu dadi urang. Alhamdulillah kula mau matur panjenengan kali panitia, Bu. Pokoke kula minggah gasik mawon. Soale napa? Karena memang miki pengawasane jam ampun nenggo dangu. Jenengan raut mriki jam pinten? Jam 11. Ya Allah. Mun salat zuhur napa dereng? Sampun alhamdulillah. Soale nun sewu, jenengan rawe gasik, makan niki memang wau kula minggah jam pinten wau? 2:30. Niki jam 4 kurang seprapat ben ora asare ke soren, niki ya bagi-bagi tugas. Anu cukup nggih niki ngajine? Dereng cukup ya Allah. Nanggap dhewek. Niki alhamdulillah mau Pak Camat ngendikaken. Oh, ada informasi. Ada informasi dari panitia. Oh mboten, soalnya Pak Banser mangke niki maringi kode. Jan Banser mriki Pak Camat, Pak Lurah, Masya Allah, luar biasa. Anak jek, kan kula dijemput Banser. Nang ngarepe mobile kula ya lo jelegongan setitik bae. Diawe ngerti ke nang kene iki anak jeglongan, anak jeglong. Saking ati-atine, mungkin kan ngertos mumpuni pengantin anyar nembe 100 dina. Di melaku kudung hati-hatinya jeglongan kon dihindari. Matur nuwun sangat Pak Banser. Hari ini kita membuktikan keluarga besar Nahdlatul Ulama kompak dengan warga masyarakat Desa Dharma. Tepuk tangan dulu buat Almuna. Matur banun sangat. Saya harap tidak hanya hari ini, tapi teng setiap event, teng setiap kegiatan keagamaan dan sosial saged manfaat maslahat kangge para masyarakat. Amin Allahumma. Kita semua ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, nusaingka manfaat barokah, diparingi dzuriat solih-solihah, kita dijauhkan dari segala wabah musibah, jadi masyarakat tingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Masun ampun kondur minawi camake doa badhe dipun imami kalian Pak Kiai kangge rasa takdim kula santri kalian para masayih wonten ing ngene tlatah Dharma menika. Mbah Yai, Pak Yai matur banun sanget rawuhipun kersa amberkahi pengasan dinten menika. Pak Camat terima kasih telah hadir langsung. Pak Lurah terima kasih sudah mendukung kegiatan kami Jamal Muna lan keluarga besar Forkom Pincam Kertanegara ugi matur nuwun. Sabibare doa mangke mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin. Allahumma. Saya kembalikan kepada Mukosimul Aukot. Monggo doa dipimpin kalian Bapak Yai. Sallu ala Nabi Muhammad. Usikku wa nafsi bitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.